Pitung jari lebih bro. Wih, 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 wih. Mantap. Oke bro, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi ke channel bonus mancing. Oke, dino iki dewe mancing iwak nila meneh. Gawe pakan lumut. Iki spot sing wingi kae lho bro, sing aku oleh gede-gede wingi kae. Nah, iki tak parani meneh. Tapi titike beda. Aku nyoba nang kene iki, jirene mau lagi teko enek kerembulan nang kene iki. Nah, coba wae nang kene iki. Bismillahirrahmanirrahim. Semprong bolong buntu alu rondo ompong melo wong, rondo ayu melo aku. Wak teko sing ado padha mara, sing cedhek mangano. Ki njaluk dikepreti lumut dhisik iki. Fuh. Fuh. Nah, hari tinggal nunggu iki. Muga wae sing mangan babon-babon kaya wingi. Nah, iki wis tak enteni suwi enek meh setengah jam gak mangan-mangan. Sampai suket iki tak utes-utes kok. Ngene men ora mangan, wis dinane wis selak sore. Pindah wae aku sidane. Golek spot sing feelingku kayane bener iki. Jere sapa mancing nila ora oleh pindah-pindah. Ora mangan dinteni sampai nyengkluk ya ora mangan. Nah, iki feelingku kayane nang kene iki. Sing rada akeh suket-sukete ngene iki. Coba ae paling ngiwake nang ngisor-ngisor kayu gede kuwi lho. Nah, iki cemplung neh iki. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, kita sambil tak tinggal dandani pancingku sing sitoke iki karo ngenteni kae. Lah iki urung sida dandani dadakno iwake wis ilang kampangane. Wis. Kayak iwake iki nyangkut ganggang malah kenek ra kowe. Mending lah. Masih nila-nila telung jari patang jarian iki. Wis masuk iki lah daripada zong nang kono mau kan ngenteni gak mangan-mangan. Wis mending pindah wae. Kira-kira gak mangan pindah. Lek sing pasti-pasti ae. Cemplung meneh. Dandani pancing sing sitokne wis dipangan gak kenek tapi. Kaya niki gacor iki nang kene iki. Dandani pancing sitoke lho nganti ra kober. Oke, cemplung meneh. Tinggal dandani pancing sitoke. Menek pancing sitoke wis dadi kan penak. Walah, dandani urung rampung dadakno wis dipangan meneh. Wih, kayak kerembulane kayak nang pojok kayak. Wis. Wih, ngiwake ngelawan bolom rono mrene dadakno. Wih, kene. Kene nyedek rene. Nah, iki mantap iki. Ayo munggah kene. Nah, bolo. Wih. Iwak pitung jari lebih iki. Jangan sih pamer ngancane. Iya, klepak. Wih. Mantap. Cemplung nih meneh. Wis mlebu nang kerambah kene. Cak balik. Dandani pancing sitoke mulu. Ih, wis dipangan meneh. Damput betik dadakno. Tak kira lek babon nila meneh ternyata betik. Gak apa-apa.
Angel meniki kok tak suwek lo malahan. Senerak kowe. Oke, cemplungne meneh. Plung. Tenteni. Ayo ndelep meneh. Tarik kena arah kowe. Aduh, mocel to jamput. Wis nek sing mocel iki mesti gedhi nek mocel iwak mocel iki. Gak masalah engko mangane ya. Oke, cemplungne meneh. Wis dipangan meneh polo. Tarik kena ora kowe. Wih, nglawan rene. Waduh nabrak pancing sitoke malahan. Wah, iki mbuwet iki. Gak masalah mbuwet. Sing penting kowe kena ayo, munggah kene. Tak unggahne, tak kebalik, tak selametne kowe. Nah. Wis, mantap. Oleh meneh. Gedhi sing kae mau tapi bolo. Habis mending enek lah nek 5 jari gue mau. Wis. Mantap, oleh telu. Pedhek siji. Wih, sing kae mau gedhi tenan. 7 jari lebih meh 8 jarian. Tak sepilne iki hasilnya oleh telu tapi sak mangkok kebek iki nek dibeteti. Malah bedhek iki mlayu-mlayu arep pucul gowak wae nyoh. Ya apa bedhek wis oleh nilabu abon kok. Wis balik bola, hari sudah mulai sore. Kita pulang. Pak akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.